Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsa, ini Budek Peri yo. Lagi bebas jajan. Alhamdulillahirobbil alamin. Selamat menjelang siang ya pemirsa. Alhamdulillah ini paketnya sudah datang. Sore ceritanya pemirsa. Apa yang di unboxing? Gak iso soalnya ki lampune padha pedhot wedine peteng gambare. Lah iki dadi di konten saiki Mbak Isma. Iki apa pemirsa? Alhamdulillah bajunya Dek Peri sudah datang. Iki yo tak critakno dhisik saurunge THR dari mbakku yang ada di Solo ki uang yo. Milih klambi duit lah daripada ditukokno klambi kok kono kok dipaketno urung roh tekane cepet opo rane akhirnya jaluk duit wae terus dikon pesen kon milih klambi dhewe nek tuku kok kene kan iso milih apa sing dipingini Dik Ferry ngono ya pemirsa. 2 setel jane kon nukoknone tapi Mbak Isma nukokno sak setel wae. Engko sing sak setel dienggo tumbas bajune sekolah sing samin pemirsa, kan 1 bulan sekali wajib pakai baju sing samin. Jadi satune tak tukokno baju samin, satune iki. Baju lebarane sak setel wae. Wong bodoh iki ape ning ndi lah ya pemirsa, tapi nek kancane padha nganggo otomatis bocah pengen ngono. Utawa pengen gimana bocah iki tuku tumbas jajan kok suwene ra kapan ngomong apa dijak unboxing baju kok ora ndegeke. Terus tak critani ndek sore kuwi Mbak Isma ya ape ngonten. Lha ora sida neh. Diparani mbek Mbak Seripah rene. Tuk. Ayo melok apa ora is nganu njupuk dhuwit. Anu dhuwit ngono. Andem dhuwit ning ndi aku ngono lah terus gage-gage njupuk motor piring. Akhirnya mbek make ape tak konten ning kono wis iwut wong ku bagi pemirsa. Terae nek ape bodho jarene iki andum dhuwit kuwi setiap ape lebaran iki yo mbah wong ndi yo gak roh aku ki yo gak kenal pemirsa, tapi jarene wong iki sugih duwe usaha dadi setiap lebaran iki jenenge zakat ngono. Andum dhuwit nek nganggo kupon kuwi tuk 100.000 terus alhamdulillah nek sing wong biasa gak nganggo apa-apa dikasih 50.000 pemirsa. Terus padha rono kabeh wong iki wong sak mbah sampe entel-entelan ta karoan rene tinggal ibuke kok. Baju wis datang. Baju lebaran engko dibuka dhisik terus dicoba yo. Terima kasih Mbak Budiana sing numbasno. Yo. Terima kasih Budiana. Terus apa jenenge? Tak cerita sik. Delalah ku mau untungnya ki bocah gak dijak ning kono ki padha nggawa cah cilik-cilik pemirsa. Do diungkuli do kecepit do anu sampai pagere kuwi ki rubuh. Jenenge dhuwit ya pemirsa meskipun aturane angel padahal ning kono nek babinsa, nek Pak Polisi nek alah nek sampai ra ngatasi soalnya wong kuwi sak ngono kae. Ngarep iku lho pemirsa ngarepe terminal Cepu. Walah kuwi ning omahe tapi usahane iki pirang-pirang. Iki dulurane Mbak Seripah, Mbah Kemi kuwi yo mergawe ning kono pemirsa. Dadi Mbak Seripah ki rene pakai info sapa sing gelem kuwi, sapa sing gelem kanggo sapa ae sing gelem pokoke ngono. Ora nganggo apa-apa yo cuma ngantri ku mau walah cepit-cepitan wong sakmono kae diatur ora kenek. Kan enek sing nganggo kupon, sing kupon dhisik kuwi sing kupone 200 orang lho. Terus sijik wong biasa wah dhuwit iki sak-sakan jarene. Saking sugih pemirsa ya kuwi. Walah ngerti wong sakmono kae enek sing ape kesetrum apa jenenge kuwi mesin yang anu kulkas piring. Aduh pagere ambruk. Otomatis mlebu kabeh, wong wis mlebu kabeh, pagere ditutup, akhirnya ngendum dhuwite. Wonge ganti ning jaba. Jadi langsung metu ngono maune ning jero pemirsa. Walah wong kuwi kudu mlebu kabeh. Aduh nek dibuka sithik kudu mlebu kabeh ora ngatasi wong sakmono kae. Padahal sing ngatur ku yo akeh, sing ngendum dhuwit kuwi yo akeh banget. Wis gaweku dhewe gak apa-apa. Wis kadung kowe yo ngonten. Iki padha ngontene yo nek aku ki nek selah ngene lho. Nek enek selah waktu yo tak konten soalnya Mbak Isma ki yo maksudnya yo mek kembang yo apa engko nek kontene kembang terus sak yo bosen pemirsa. Dadi engko nek selane mulih yo enek selane yo tak konten pas selang ngene iki. Ndek sore ki yo ape ngonten kono, ape ngonten kene tapi kene iki wis kadung ngene. Yo wis. Oh anu. Heeh.
Alhamdulillah. Tak tutup sik ya. Ya kowe ndang lanjutno kan dene yo ngonten wis ora apa-apa. Sementing kok di-upload ning konten yang sama. Untuk 50.000 lek ngantri iki sampe kecepit nyepit-nyepit wong sakmono kae. Untunge ra melok kowe. Ya, duwike. Iki kenapa nangis? Malah wis rasa rewel iki lho. Engko sik. Walah. Kok koyo ape ndang minggat ning ndi le? Ngonten ki ngono kuwi, jak ngonten. Ora iso kon alus. Hawane sampe kudu muntuk-muntuk di poso-poso. Wong kok sabar iki dijak ngonteni ki sik lho kok wis kudu liyane ae, Cah. Anakku mau tuku mobil. Mobilnya sesuk. Mobilnya pesen ning anu apik. Iki lho, dibuka klambinem digelge. Seneng di mobil. Ngene Pak Kaji. Tutulan. Waduh pemirsa, ya alhamdulillah rezeki kon buka alon-alon kok iki. Calon. Rezeki alhamdulillah rezeki dan rezeki. Iki bajuke tak samakan karo bajuke Mbak Isma pemirsa. Bajuke Mbak Isma yo gak tumbas yo dari Mbak Ana. Duwe Mbak Yu. Gede ta gak. Ora terakhir iki. Ini ukuran usia 6 sampai 7 tahun. Gede nih. Nah, glombe-glombe. Ben kok sampai SD jajal ya dijajal. Mama. Kesoke kok gede. Terus nah ini awake cungkring gegeden iki. Lah aku wedi ndang usia 5 tahun ciliken. Soale kae dari kuwi sing dikasih Mbak Susi kan ya baju koko ngene iki pemirsa. Kuwi wis kekecilan. Gak kok per. Sok yo model sampean kena dienggo SD bere nek sekolah. Kan nek tekon nggo baju muslim. Bagus sih sebenarnya bentuke. Tak kegeden ya. Pokoke kitoke duwe kok koyo Pak. Dalam thumbnail. Treng. Rene lho tak golekane. Lho, kok malah ngene lho. Ya, terus ting. Thumbnail. Aja ketoke. Duh, sakmene dewane iki ya. Jan ba. Iki klambine ditokno, unggahno to? Jek rono to, kowe iki mati krono nek jajal. Kenapa? Kok kenapa pemirsane ben roh kok. Endi si kelem? Aku ae mbok cepet kok sih. Ini junjung to. Dhuwur. Lambi. Kedalan sithik. Sik kowe munggah kene jek munggah dingkrek jek. Alah. Oh iya. Ah, cantike, baguse. Cantike Gedenen, cah wedok cantik. Lanang ganteng gedenen catake. Dewan, nek gedean gak tapi kan iki sombe kena dienggo sampe gede. Yo le. Timbang keciliken pemirsa iki terae asine ukurane umure kan 6 sampai 7 tahun. Lah iki nek kokno sing 4 tahun sampai 5 tahun ku ndang keciliken. Kan sak dapin. Nggih sik. Gak apa-apa sesuk nek gak nganu di anu. Ora gede kena nggo sampe anu. Budi ya. Heeh. Ben sampe nganti SD bentar ae yo pawakane cilik yo mengi kaya pakane. Turunane. Tapi sapi sadis. Tapi kita langane gak gegeden kok ya. Wis nganu. Bu katane. Atok-etok iki lho kedawan sithik pemirsa. Wis Katane kok ndek mang le. iki koloran dadine nggo awak gedhi awak cilik Kenek. kenek. Penak. Bodho ge nek bodho ki salene welek go apik nang salin. Pemirsa. Iki warnane tak padakno bajune Mbak Isma ben kembar sagi. Ya. Mak, piye Mak cerita ndek sore untuk duit 50 lho Mak. Ya Allah. Untuk duit 50. Bisa, itu dia 50 dijono-jono nganti Nganti aku ngasih di kecepit kok
aku tenan nggo gitu lho Dik ya, jangan kok lor ya. Metame tenan kok. Cipuk bayar duit ya, cipuk buai, cipuk. Entuk 50 get aku berarti lah. Untuk 50 ya alhamdulillah yo. Aku berarti tak 21. Kan nek dienggo San apa-apa. tak pakai peri kae, tak ana kae lantak, guys. Kan nek dienggo apa. Kena berdilah ya alhamdulillah. Itu gak enek sae, sae ning dhuwur lho. Sae. Kayak Rene to, aja ning kono. Rene to. Berdilah 21. Tandurmu cacah, tandurmu putuku permisa. Yo, gua berarti kayak pada sore. Nek dienggo apa-apa maksudnya ki ngene lho. Ya kayak wis padha ae wis. Mas, nah kuwi apa 50 tak nono. Rene to aku iki cerita kan ambek pemirsa kok. Tapi aku tuku mobil. Nanti marah karo ayahku. Aduh. Ngopo tuh mobil? Tapi nanti tuku orang aku lah. Kok nopo? Dari iki kan mobil di apa? Lagi Iki wis gede aja mobil ae apa Sih. sekolah. Dia kecekan duit bodol e. Tapi sekolah. Kowe nek tak kandhani kowe ngomongno aku apa ora? aku ngoleksi kok. Masih. Walah, Masih. wong iki sakmono kae iki sampe ambruk Pak. apik Alah kegedean tapi. Anu kayak gede. Lah ukuran 6 sampai 7 tahun nih. Gede. Lho iki tenanan oleh. Saya cilik tenanan, saya cilik enggak. Iki lho ngene aneh. Delok tangi ya? Adek kok, Per, kok. Gede. Atok-etok lho kedawan. Jane lho tapi tak tukokno sing 4 tahun sampai 5 tahun ku sak dapi. Oh, iya. Lah kok malah wis gak sedeng sing padha Iya. Mbak Susi kae. Para gede. Nah iki kan nek dienggo SD sampai teko maksudnya sampai SMA. Iya, Ben. tapi lengene pas yo. Heeh. Ya mau gedean sikile tok iki lho. Ketika sedet Tapi kan kolor. teh kok apik. Heeh. Iki tak golekno warna Nah, sakit nah, ben nah. kembar klambiku. Mbak Ibu Wis iki. rasa golek karek iki lho genten songkoke engko Ini mulas songkoke saya pesen. golek, Urung teko peci apa sing koyo songkok kuwi. Ireng. Iya, Sing delok. senengane ireng. Sak pirapi wetenge? Nek wetenge iki pas, Pas, tuh, pas. meler, molor. Oh. Gede kok Mau kedawan. kedewan tok. Pas kan koloran. Iki kowe bodho lho guys 2 jam. Anggone 2 menit tok. Bar. Akan iki sok nek dienggo nek sekolah kan butuh Sekolah. koko yo den yo. Kayak Ngaji. pondok Ramadan. Iya, Le. Yo. Papa. Mandel butuh lagi. Ngaji Ngaji. TPA. Ah, kudu duwe. Duwe yo loro kae tok wis cilik-cilik wis ora muat. Karena ndek sore untuk duit kae lho. Wah, lah. Jenenge sapa, Mak? Rohani. Pak Rohani. Rohani. Heeh. Ya sing Yo wae kae. Yo sing metu. Sing ngaji apa kae lho? Ya yo sing Pak Rohani. Yo kuwi. Aku ngajene Jen. Rokane kuwi bos sembako, terus bos jajan. Yo bab duwe bakul Ning toko. gone tok buntung pasar induk. Duwe toko. Aku saji. Oh. Dikek dhuwit kok ora ngeker dhuwit kok ngeto wong. Aduh. Aku ora Lah nganu jen lucu iki. Tiwas wis mlebu kabeh pager ku ngambruk to. Iya. Wonge mlebu kabeh. Ndelok lah pondone jero. Dilebi. Sing bagi dhuwit kentene njaba. Diwaneh lho, walik Dadi diwalik. wong- Ayo, yang muter salah diatur ra kenek muni ngono. Kebinsane sampe mangkel. Diatur ra kenek kok. Hah, saiki Samane- done jero ndang. Wis. Dadi ngene, Samare eleke kolor ya iso. sing Kolor sing ya. ngendem dhuwit ki kok jaba langsung kowe metu ngono dikek ngono. Hmm. Tapi wong ning jero Terus kabeh. kadung ning jero kuwi. Yo. Lho, unyel-unyelan jero kuwi. Wah. Ning jero kuwi ya yo lha piye lho wong gerbange ambruk. Terus kadung Kadung diserang wong sakmono kae, gak ngatasi. Maune dibuka sithik tetep bebin sampe Pak Polisi Salah. kualan wong sakmono kae. Dijuwon tok kabeh. Asline mlebu kabeh brundul mlebu wong sakmono kae. Bisa lu wong nang kalah Jen. Aku mah Kandhane. malah nyampe-nyampe soalnya nek bocah cilik biring kecepet nangis dia diuntri ngene. Ya Allah wong dhuwit 50 Hei. ae yo, tapi jenenge dhuwit. Helmin kae kecepet. Kita iki Helmin tetep barang. iki apa Helmin jenenge? kecepet helmin. Ora kowe tok mak kabeh kecepet. Lah wong sakmono kae kok. Nah, Wong iki ra Lah, umumnya ini wong kok Helmin. 200 wong. omahe Rokane sih kono yo. Yo. Kuwi tukang becak iku sampe teko lampu merah iki maksud becake teng gru. Astagfirullahaladzim. Iki Ya enek Allah kan ngingeti, Mbak, pas liwat. enek sing wis oleh dhuwit tapi gak iso mulih ya enek. Wis oleh dhisik tapi bekakase kuwi kecepet nggo sepeda. Yo tani. Sepeda digotong cah nom-nom. Aduh, aku ngono enek ae akalane pemirsa. Aku yo tapi lagi gumen kuwi roh kuwi. Jare wis ping 3 iku. Wis bolak-balik. Entalung bodho. Sampai teko ratan Pak Binsa sampai ngene. Wah, nang kok tok Sing dhuwit iki Mbah Ken kaya melak ya. Untuk duit 50 ae ketabrak truk
ngetokake sakmono kae teko ratan. Wong bokonge nek kesenggol. Aku manoni motorku. Lah nek enek parkir Den, kene ayem, karuan bayar nek parkir. Lah kuwi gak oman enggon, motor kuwi mang wis bok, akhire aku kon jebres rono lho, tapi adoh karo montore gak dhuwit 50.000 aku gak entuk lah nek motorku ilang, aku yo ngono. Lah nek enek parkire Den, ayem. Aduh, aku ngono. Tak kira ngene Mbak, jipuk langsung til. Gak. Wah, kok nayo. Kok nayo? Iki sing oleh Aku kupon mundur, dhisik. Den. Kupon abang iki wong 200 wong. Heeh. Kupon ki kudu mlebu sik. Aku ki kan lewat ta yo. Hah? Buber ya. Engko nek menawa Mbak Isma mbek baru ngurung mulih, aku pe menggok. Duwate aku alun-alun astagfirullahaladzim ya Amerika kita gak oman mesti carry acaraku aku ngono. Tak kira karek til-til ngono lho. Mulai mampir gone Dian sik ning kono, Dian ngusuli wis ora enek kok. Wis bar, wis entek. Ngomong do balik. Ya wis sak gedakan kae tok tarai sak untel-untelan kae tok. Wis bar kuwi. Nek dhuwit iki paling jek akeh, tapi wis bar ngono kan mosok ape ngantek tetep kok engko nek jek berlanjut sampe wengi ya. Nek jenenge nuruti Wong tenan. wong do mara kabeh lho wong ndi-ndi. Aduh. Wong Nyungan sopo bae aduh. Tare yo. Dadi iso krungu kon ndi. Anu bojone Mbak Ini, Ini. ini. Karena Oh, Nek mamek kembang, kowe di sore krungu aku ngandung sapa sih, dhuwit. Mbak, anakku. Iya, aku ngomong. Si kocok terus saya kasih Aduh. Wonge tetep bola. Emput larut wong ndi-ndi sak Oke, terus kae. sudah lah ya, terus bojoku mbek Deni tak kandel tak telepon. Kowe gak melu anterin nih Deni sama sering rohani. Ya dhewe mergo kowe melok ikut. Kalau wong sing nambah ning gue kan tukang becak ya, Mbak yo. Ya tukang becak Kowe wae. jarene gue iki kok bingung lah nyanyane. Aku mangke pemikirane halah ki wis duh ki arah-arah. Bare sok apa nek ngantek engko bengi aluk mulih aku ngono. Lah motorku posisi lampu bareng teko. kapan Pak? Aku keteng aku Wong ngono. kaya mundur ya Pak. Ojo mundur nek Kok nek ngantek wengi lah mau niki krungu greneng-greneng Mas. Sampai oleh Soalnya akhirnya. halo ki muni ngene. Ayo. Mau nggo ibu-ibu menawa ndang anu padha dicepakno KTP-ne ngono. Padahal gak nggo KTP lho, tapi wong sing ora saged nggo KTP ki mah bingung enek sing do mulai jipo. Ini kan bareng. wes. Masane. Kenapa kanyoman? Piye, Mak? Nah, tapi itu 10.000. Nek kembang. Nek mange iso budal lho mesa. Juga apa? Tempe aku. Budal terapi gini. Piye Nah, no? sing ra aku. Enak. Syuting delok. Ku ketutupan. Aku konten. Maksudnya gue nang ndi gue. Digagrek ning kono. Lho klambine Peri teko tukokno budene, Mak, dikirimi duit THR nggo bodho. Lah aku dikon-kokno klambi bodho akeh-akeh nggo apa? Mending tak colone tak tukokno seragam sekolah. Goliane ya, Dok. Seragam sing apa, Mbak? Sing samin. Oh, samin. Aku Duit. tak tukokno Kan deh. Gak apa-apa, kan 1 bulan butuh kuwi to pemirsa. Sebulan nganggo pisan. Lah kok nek bodho tok wong bodho sak gedakan ae tuku sitok lak ya wis ngono. Soalnya gue lihat sekolah. iya kena gue ngaji Iya lah. nggak apa-apa kan aku jajal bocahit teko dek sore ki apa tak konten Bocah ndi? peteng mbah wis Kalau nanggone anu, Wes jajal. wis dolan ning ndi mang Ya, iki jajal Dewan Siti tapi karo gede wis enak Timbang kecilian malah bang kecilian Pan lali duit gowo Piro? 50 teh Wah, dalam oh, ngono tak ki nopo. anak. ora lagi mang nggo nganu Engko lali ndolo Abadilah. jadi Peri Abadilah tak cukup. sembarang. wis ya wis ngono ae pemirsa piro iki gak ketok iki wis ora wis Mbak Isma pamit wis kontene ditutup ora koyo gimana pengen nyelak HP-ne Mbak Deni lah kok nek ngupload ben cepet tapi gak apa-apa nggo HP kae lah aku udah nganu aku ki ngono lho ya wis kemang wis padha apa udah kabeh wis ini gak sekolah Besakno wong-wong loro-loro. padha usum yo Encret Kowe Baraji lho, kowe nuturi jegek kowe. Nah, Lah kon preksa ki teko watu ki kendeknane. Ya, gimana Amin sisa nek mlepat rolane? ae. Aku semlok ae. Emang perso? Preksa, Pak. Besok loro. Oh, alah. Sing Baraji Aku ki ki darani tapi kan iki harine prolan Gak. gak wis gak Rolane wis didobel dek ngenane. wis Watuk, Mbak. Dok. Gorengnya tak Enak, sebelah Mbak. hilang. Kok ditubas wis ana pemirsa Mbak. Isma pamit ya, cek-cek ala ketara dadi wong aja sampe nglarani wong liya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutul. Ayo latihan. Tutup kata. Tutul.